Wayang yen liwat aku kelingan meneng cahyo dinanune ya, Tru? Ya, engko Mas Jajak karo Uncegen melu jumeneng pas dangdut. Ayo, lanjut yo. Nah, ya. Cetetan sakjroning ati jatan luntur sayawan ati
Sakwise Petruk nyambut gawe, lah saiki genti Gareng karo Uncek sing nyambut gawe. Ya alhamdulillah. Pancen wayang kudu komplit ya Mas Gareng karo anu Uncek. Nggih. Ya ana lakone, ya ana hiburane, ya ana tembange, ya ana tuntunane. Nah, mbok akeh mbok sithik nek gelem menyimak suatu cerita atau suatu lakon kuwi mesti awake dhewe entuk pitutur sing apik. Ya ta. Terus Sing jenenge wayang kuwi nek ana sing diarani amar makruf nahi mungkar. Amar tindakno, makruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Dan saiki pinter dalil. Pinter dalil kae. Ajake lulus pondok tenan iki. Lho ngono, tontonan kena ditonton, tuntunan ana, tuntunane mbuh. Nek gelem menyimak secara teliti wayang kuwi mesti ana tuntunane mbuh dalange sapa tanggamane pira lek nonton ning endi. Laras. Surya dikebak marang tatanan, semua ditata Mas Gareng. Laras. Dari segi panggung, waranggono diseragamke, yoga diseragamke. Nuwun sewu nganti penjerane Pak Kepala Desa, Pak Jasmadi. Pak Jasmadi. Setiap malam itu mengamati pentas kita setiap malam ana ing YouTube. Nganti apa seragame kanca-kanca wiyaga kuwi. Ora tahu tumbuk mesti gonta-ganti terus. Alhamdulillah. Ketoke seragame anyar nih. Loh piye to? Iki wis masuk lawas iki cek memproduksi sing anyar meneh. Sudah jadi ya? Wis dadi urung? Oh sampun. Siap untuk digunakan untuk yang ke Jakarta utawa Senayan. Kuwi nganggo ijo. Mergo sing nanggap saka Harlah PKB. Wah, lah kula nggih seragam mboten niku? Hah? Nek nggih kula tak ndamel sing ijo. Enten turahan mboten? Enten. Nggo apa? Nek iki turan ya cukup nek iki. Turahan sithik kan Joko iso tanggo klambi to, Mas. Turan seprapat ngono ya. Tapi nek dalang kan ya kudu seragame kudu apa-apa duwe to, Reng. Klebu sampean barang kuwi. Ketika kita ditanggap abang ya nganggo abang, ijo ya ijo, kuning ya kuning. Tapi jenenge seniman iki kudu manut karo sing nanggap nggih ta. Nggih to, manut karo anggaran pokoke. Ah iya, Niki luar biasa. Pamirsa sih tumplek-blek. Salut estu panikmat wayang, pecinta wayang, pemerhati wayang taksih kumpul tumplek-blek hebat. Aku kelingan ndek ngiteng dijenengi kae ndereke Mas Dodo. Wah nang Pangkal Pinang. Pangkal Pinang aku meh kapusan, Pak. Ngopo? Lagi linggih jelek ning pesawat. Biasane lagi pisan naik pesawat ning ngarep ana tulisane. Peringatan barang siapa memindahkan atau mengambil pelampung dikenakan denda 200 juta atau hukuman 2 tahun. Terus. Aku ya santai. Alah, mbok wae peringatan ya ora apa-apa, kadir aku gak ngerti nggone pelampung. Pikirku aku santai. Lah kok malah pramugari? Kami persilahkan untuk Bapak Ibu mengecek di bawah kursi Anda ada pelampung. Wah, iki mau wis diwehi peringatan sapa sing mindah utawa sing ngelih pelampung kena denda. Lah kok mah didoi. Wah, iki genah iki. Reko-reko golek tambahan gaji ya ngono. Lah kok bareng ngono kita persilahkan untuk menyimak cara pemakaian. Wah, lah nek mah didoi carane nganggo gek aku tergoda ben jipuk pelampung. Aku jek gak tergoda. Iya. Lah iki pertanyaane, Pak. Mongko aku urung duwe apa ngono kae? Nek nggo sing kecelakaan ki apa jenenge? BPJS. Kok BPJS to? Jasar harja ngono ya, Pak. Iya. Wah, tak gagas ki ngono nek aku njipuk tenan, nek sing entuk jasar harja ngono, upama didenda entuk jasar harja. Lah nek aku ora duwe, upama aku didenda ya tak bayar kanggo sapa? Iya. Aman ora sida. Aku terus tak bantah karo mbake. Mbak, lah iki terus peringatane piye? Mohon maaf itu hanya peringatan sebelum kejadian. Jadi nek kejadiannya boleh dipegang. Akhirnya aku entuk ndemok. Oh iya. Aku jan pengalaman luar biasa niku naik pesawat nyenengke Mas Dodo. Sampeyan Mas Dodo ya. Kowe mau demoke pramugari to? Ora pelampung kok ndemok pramugari. Makan di peringatan nek entuk demok. Lah kok mah didoi kon demok. Lah aku yo mau demok to. Tibake peringatan tuh sebelum nek jelas entuk. Iya. Ya rengang-rengang ya. Rengang-rengang. Sambil tetembangan ya ini tembangan sing halus-halus sing penak-penak sike. Nah, boler kambang. Perkara kok keras-keras keri. Dadi pamirsa kuwi lak apa jenenge kuwi sing nom ya mirsani, sing sepuh ya mirsani. Nggih. Dadi sing sepuh ya dipinangkani, sing nom ya dipinangkani. Oh, nggih.
Niki Apa kira-kira? gandeng iki minangkani sing sepuh, kowe sing temu sepuh lagune apa? Glathik glinding. Gladek glindinge silang glinding goleki nanti. Yo glinding nang kono. Lah goleki temu diaturke nek temu ganti Wis liyane. ora metu lho glathik glinding iki. Wis anu, apa jenenge kuwi sing maksudnya sing langgam-langgam to, Cak? Langgam-langgam. Nggih, oh langgam-langgam. Langgam-langgam. Apa pelok apa ngono. Heeh, nggunakake keneng tawang ya kena. Pelak. Ah. Wah pelok. Pelok. Iya. Ya. Pelok. Iki masalahe ana sing nyuwun lelagon ki mau apa jenenge? Tembang kangen uga ana. Nggih. Ya. Niki sing monitor live streaming. Live streaming channel masih kathah. Dwijo Laras Indonesia. Tur adem-adem kaya ngene Bapak Ibu tasih kepareng bungon nganti jam meh setengah telu kaya ini luar biasa masyarakat. Luar biasa. Ning Nganjuk lak kowe ya ora mung pisan pindho to, Mas. Nggih. Nek jenenge penggemar wayang ning Nganjuk ki luar biasa sing nanggap ya jek akeh, sing nonton utawa mirsani ya pirang-pirang. Kowe salut kalih warga Nganjuk Nggih. sebagai tolak ukur penonton wayang. Heeh. Juga penanggap wayang ya Nganjuk iki. Leres. Lurah-lurah jetis ki sok anu apa pace ki sok saingan sing nanggap aku iki wis ndang rebutan ki sok meneh. Amin. Iya. Nguri-uri budaya tenane nggih niki Piyayi Nganjuk niki. Heeh. Ayo Reng, sing suaramu apik Reng. Kowe ya iso ndalang, ya iso nabuh, ya iso gareng. Niki saged dalang kok. Kowe iso suluke barak terokne ndek iki kok. Aku wis iso saiki sulukmu. Masa? Ah iya. Ya wis coba Dik, aku tak pengen krungu aku minangka sing duwe minangka gurune. Gaya. Heeh. Apa yen ing tawang apa? Nggih, Nderek. Aja lamis. Ya ning tawang nggih kenging. Ah, gandrunga kae, Mbak. Apa jenenge? Gentari. Ayo Gen, ngateken. Malah mangan. Wong kon nembange malah mangan. Wis gen adem gen bedodok sik mine. Pancen tak sengaja kok. Iya. Estu kula gandrung niki. Iya, mau enggak mau sore kan mau sing ngelirik terus. Eneng iku ya dinikmati ngono. Lah ning setuna mbok ya sing Setuna ya apa? Maksudmu iki piye? Setuna iki tembung Kowe lho, apa? setuna ki ya apa ya modele? Setuna iki. Delokan ta. Karep liyane lho Pak aja. Lho, iki perawane Dwijo Laras Indonesia. Eneng iki gelem ra gelem iki. Ya iki ndak terus karo melilik to kira iso. Ya ora pareng mbok ijelne sing kaya piye. Walah, gak melilik, Pak. Oh iya. Pak matane mondel. Mata mondel. Ndang ta aku gandrungan ta. Ya. Ayo. Adem-adem lho, Reng. Dadi gandring kono to. Ayo Mas. Ngomong adem ki lho ayo. Mau nyawang Chandra gandrung karo sapa jenenge? Ardi. Ketok mesra pantes mosok aku gandrung Bayu. Alah rapopo. Bayu apa? Wah, aku gek diuntal iki kok. Ya ra endang. Yen ning tawang ana lintang. Senadang to kaya ngopo? Kowe tetep tak lemayu kok Yayi. Ya karo ekspresi tangane didemok. Kaya Ardi mau. Ayo ta sing romantis ngono lho. Mbok rasa ekspresi barang cek lah. Sing totalitas ngono lho. Mlebu TV kok. Beh, aku wis tak peksa-peksa dadak engko. Ayo ta entekno. Kene lho. Alah sok malu-malu anjing kowe. Kucing. Lah padha kewane nyapa. Oh iya, nek balamu kuwi ya. Yo. Cahayu. Beh. Piye Aku lho? aku muni ayu berat Lah ngapa? Lho mosok cahayu kaya ngene kok. Lah piye? Lah sing elek apa? Gak aku ayu ngono lho. Iya ya ayu. Ora tak kei lho. Aja mlilik, aja mlilik. Ora, Ora. merem-merem. Ah, ngono merem. Lah. Jajal suarane Gentari, ayo. Ayo ganti kowe, ganti aku. Berbuat aja ning panggung. Ora, mbok ya ditampani apa piye ngono lho aku ki. Oh ngarep tak tampani lagi tuh kecengkal kene kok. Kowe wong lanang ki lho ya kudu perkasa ta kowe engke. Sopo? Kowe ku lho. Lah kowe yo ono. Kok kowe ya piye ta? Kowe lanang wedok. Wedok. Mosok. Heeh, tilono. Wong dandan ngene wedok. Wedok kena gelungan kok ngene kok. Lho, Mosok tenan. Wedok lho. kowe ora percaya? Yang Tilik ana. Aku penasaran tenan nih.
Kowe lanang wedok. Wedok. Mosok wedok brengosen. Endi brengosen reneng? Oh dicukur, Ding. Lek apa duwe omo wedok ki ora entuk brengosen. Apa? Entuk butuh iki brengosen tipis. Brengosen ki tandane napa to, Pak? Brengosen tandane napa? Tandane wong wedok brengosen kuwi dirapi apik. Mergo apa iso menutupi aibe bojone. Nah, rungokno. Ora kakean omong, ora kakean ngrasani wong liya. Ngono kuwi. Nek brengose cah wedok metu brengose tipis ngono kae iki dirapi apik. Oh. Lek wong wedok alise kandel. Alise kandel. Lah ngono iki dirapi apik. Apik. Ora seneng nyawang wong lanang liya. Lah. Senenge nyawang bojone dhewe. Kuwi lek alise kandel. Oh, terus. Nah nek wong wedok ana apa jenenge kuwi? Nggon kene iki lho, apa ki jenenge? Ki rada kandel ngono kae. Hati-hati. Heeh. Kuwi ora seneng ngrungokne wong rasan-rasan. Ora seneng ngrungokne wong rasane elek. Gibah ngono lho. Ora seneng gibah. Senenge ya piye carane ngabdi karo wong lanang. Lah kok enek wong terus kentole utawa pupune iki wulunen aja dirabi. Lah sebab apa? Banci kok kuwi. Ojo dirabi. Wulune sikil kandel gede-gede. Ora eneng. Ora neng. Iya. Iki tekan dhuwur premen-premen. Kok iso dibiyak yo. Piye? Aku salut tenan. Nyapa aja gede-gede. Ning Estu Pak niki kakung apa Estri? Kula putri. Takonono sing bersangkutan. Nyun sewu. Nggih. Pareng badhe nyun piterang. Nggih. Larsipun kakung menapa putri? Kula putri, Mas. Putri Astu. Nggih. Wah, pinter masak. Alhamdulillah. Biasanya masak apa? Lah pengennya dimasakne apa? Soto. Saged. Bumbune ya mesti tetep enek apa nek jenenge kunir, bawang, brambang. Terus ya sak piturute to, Mas. pasir. Kok nganggo pasir bareng kanggo nguruki kowe iki apa piye? Gula. Gula pasir to. Nggih colok iya. Ya, tambahin neh. Tambahi apa, Mas? Kok colok nek padakno lincis. Colok ya sentolop ku ya. Anu. Enek gathuke neh. Apa? Kunci lambang sari lemak daging kayu legi colok kecap cerit dadi soto. Sik bareng nganggo cerit bareng ngono. Kunci lambang sari lemak daging kayu legi colok kecap cerit. Nyapa cerita ndak cerit ngono? Hah? Ekspresi. Ekspresine cerit ngono to, Mas. Heeh. Emoh aku. Mosok ora tahu? Emoh urung. Ayo nek. Hah? Ayo nek Yayi. Aku piye? Sinau. Ayo. Gen. Dalam. Lah iki mau nggurne iki kok ya gelem ta? Iki aku nonton ya Allah. Aku wis trauma karo ngene. Gak apa-apa. Nyapa lo trauma? Saiki wis wedok tenan. Ora, aku dhisik yo lagi anyar-anyare. Piye? Ndereke dalang Klaten. Yo enek banci ngono kuwi. Terus enek transitan. Yo, aku digelandang ning kebunan kok. Wah, diapake? Mbah aku kan radong to, tak kira ki arep dijak ngopo? Jak metu kok transitane tak kira dijajakke. Nek nggon petengan terus wong nglerekke kathok tanganku dicekel mek ngono kuwi lho. Terus aku mlayu aku wis tratapan. Sing mbok rasake wis sing mbok rasake. Mak genjuk ngono. Wah, basa mak genjuk. Anu nggih ben tau di pedo bancine nggon terpinggir terminal tertenadi muni piye? Kae ora nek do cerita malahan. Ceritane ana sing kowe itu pira? Aduh, aku udah malam dapat satu item lagi. Wis. Mas Le piye kok untuk siji ireng iki Mas Le. Katoke iki lho ireng. Itu jatah. Oh ngono. Jatah kanca kok ireng ngono. Oh ngono. Gur siji tok. Yo tak digandring neh ngono. Ayo digandring. Emang untuk piro? Aku ora dibayar bayaran pisane DT palsu kok. Mosok sing bayar sapa tak kandhanane bocahe? Pak Dodo mesti. Ora. Ayo kan suaramu cek jos-jose iki. Ya. Iya. Terima kasih. Ora membo, mandani naga suarane sahab. Kok nagamu kuwi kok. Iya padha naga ndi. Gayor lho.
Ayo. Marang mega dengan kosong. Mbok karo dipangku ngono to, Kang? Ayo Karo dipangku. Ning umpama aku ndek bojo ki aku ya seneng. Lah ngapa? Senenge. Multifungsi. Kok iso multifungsi? Kejaba wong wedok pinter masak kon benakno kentheng ya mangkat nek iki. Anu to migunani to. Migunani. Ayo ndang rapinen. Hah? Ndang rabinen ngono lho. Rapinen. Kira-kira nek aku ngrabi kowe tenan, kowe njaluk mahar apa, Nduk? Aku njaluk anu to, Mas. Mas. Kawin. Mas Nek kawin? anu apa? Apa njaluk apa njaluk? Apa ya? Apa? Seperangkat alat gamelan wayang ngono tapi. Heeh, miniatur ya. Kok miniatur to? Cilik gua. Aku ora butuh mahar, Mas. Oh. Sing penting aku ndang tengono. Hah? Angger aku meteng aku wis bahagia. Dek iki enek tanggaku ya kaya kowe. Piye? Jare meteng terus dek aku turun terno priksa ning gone dokter kandungan aku jare meteng ngono. Bareng kono di USG. Piye? Isine grup beton nih. Isi betan piye ta? Heeh, lho tak kira jarin beton kok. Engko gek-gek ya ngono di USG ora jarin beton. Aku ndek yo bar meskram kok, Mas. Ayo, sik. Apa? Meskram. Wis kram ya apa? Meskram keguguran ngono lho. Wah, kiret-kiret. Iya. Heeh, keguguran lava Gunung Merapi kuwi. Boten. Aku yo keguguran no Mas ini. Lah kandungane pirang sasi? Yo 5 bulan. Oh, 5 bulan. Metune sepidol nih, Mas. Lah iya nek tintane apa ora, Dik? Ora. Oh, nek tintane dikecek ae bojone kuwi. Uncak genti ayo. Ayo. Ayo, genti Bang. Sontakon Iya, war aku tak ada ngene. tani reki Piye? Ngapa? aku kaya menek wit cengkeh lho. Lah ngapa kan meneh macam kan? Kok iso kaya Iki wite, lho aku pancian pang lho iki aku. Kowe iki ora kaya kok pancian pang. Iki ora pang. Ngalih sini. Ora sian pange nek tugel. Ora kuat kok. Tak omongi. Cengkeh kok. Iki pange getas semangat. Delalah ya. Mas Uncak, sing mbok pancik ku mau. Wis ben tak ingeti pengen roh tiba kok. Wis bareng yuk. Aku pengen roh tiba kok. Ngerti po. Delalah sing mbok pancik ku pange bar dicangkok. Genah mendol sisih kok. Ayo mendol sih saya piye ta? Ayo karo nembang Uncak. Madhep ngarep lho Cok, kok iso madhep ning mburi iki lho. Napa? Mandep barana Madhep ta. ana penonton ning kon. Wah jenenge gandruk kok. Jenengan pengen mesti. Ora. Oh ngene. Wes ngene. Lah kaya mau ngedusi anake ta kuwi. Kaya dukun bayar data. Wong ikan. Jak. Gak Olah ada apa sekolah? Ayo didisik Ora, iki adike kok ngelek. gentari. Oh nelek. Gak aku ora rangkepan arep ujung tenanan. Kere. Lah nek ora rangkepan, sing mbok rangkep iki lho apa? Lah ora nek kan yo kene malu kok. Ora nek apa-apane kok malu. Ira ketang kaya kutil ya enek lho nyuk. Kok kutel wadah. Ngawur. Ya. Ora, ngono ku bojone ya iso meteng lho gumun. Wah iso. Wah, bojoe kaya wedhus kok. Kosote meteng kok. Janji. Rada nyerah kene lho. Ku eling. Suarane beda ngono piye ta? Lah aku dicedhake ngene ana. Oh. Tapi kan yo lah kena virus. Oh iya nggone kono wae. Apa iya ta Mas? Tetep balenan balenan. Janji. Ku eling. Pengen didol barang. Ora kumpletrau. Rene tandang ta. Timbang kok gelo lho. Nah. Anak kene. Wis ngene, diwakili. Sapa? Congpe.
Ya beda. Yo milih kuwi lho. Beda. Iki lho sing marahi iki kok. Nggone kono iki banci-banci kabeh iki sing wedok aku dhewe ngene. Masih asli kowe dhewe. Mosok kowe ngelokke bose banci kok. Ning anu aja. Sawangan rupane lek meh padha karo putu. Lho, kembar. Kembar. Aku biyen nganti meh kleru kok. Heh. Heeh. Meh kleru. Kleru dereng Lah kok. kuwi mulih tanggapan lak kuwi ora sangu pakaian, nganggo dastere bojoku. Nggih, lajeng. Aku ya pas medun kok mobil mlebu ki nyedit ning nggon ngarepe anu nggon apa kompor gas kuwi lho. Nggih. Ya tak teblek bokonge kompri. Yah ini kok ya masak. Lah kok ki mlingo anu ibuke teng kamar Pak ngono ki kewirangan aku. Diakrik. Terus jenengan? Terus jenengan mlengos ngeten. Iya. Sing kleru kowe. Piye? Ngono dinikmati sik. Kok ndang plengo kowe. Oh wis tak nikmati kok Mas. Pak Kangko ki. Oh enak lho Lek. Pak Kangko ki. Peh. Tawanan. Iya. Bayu. Kowe doyan oh, Dik. Pas mendem kok reng. Heh. Delalah Pak Kangko pas mendemari Mas. Oh, heh. Cuk. Mari Mas iso Mari masuk marahi mendem. Masalah ini bakul mari Mas. Oh, iya. Heeh, ndek kene prapatan. Mari Mas. Mari. Mas, mari Mas. Ayat gen. Tekan iki mau. Sumadatra. Pereni. sing bias. Iki mau keplontrok kuwi ketake kowe dhewe kok. Lah wis disuwet dadi. Cakeme. Sumadatra. Sing tias. Sik. Ora nek dipsikane belas sih, Cah. Mati apa piye kok iso? Iya, gek. Alah padune pengen demak-demak aku ta padune ta. Alah ngomong ae. Alah dadak. Reng. Kaos kaki. Kaos kaki. Ah, luwung. Anti duduk Asli. Asli mangsamu tekane ibu presiden sing salen bareng karo aku. Aku sesuk kowe dadi banci ben iso salen bareng-bareng karo ibu presiden lho. Domong ki kok salin bareng nguyuh bareng. Ning bedane lek sinden-sinden lek nguyuh lungguh lek iki ngadeg. Lho, jenengan kok ya pirsa? Ngeroh aku kok. Lah kok sebabe? Suarane kok njaba ki krungu. Neng ngono. Nguyuhi manci murep. Barang arep entek iki suarane ndeng. Netes ping pindho. Ping telu Pak. Deng. Berarti niku wong lanang ngadeg monggo. Lah gek mene tau lah nguyuh ning anu pinggire truk tau aku kuwi. Sinten? Ceritane Kuwi lho, lha sik takono dhewe. Truke mlaku malahan. Dadi kono buwi ngomong Terus? Ya wis tak tutno ae ngene. Aku ngerti lah. Mosok ngetuke truk. Ya daripada aku ditonton wong oke ta, lah ya penak kaling-kalingan truk. Lah kok ndelah truk iki mlaku ta, ya wis tak karo ngene ae. Aku ngerti. Piye? Kae kowe ora ngetutno truk. Lah apa? Lah kecantol ketok iki. Sepiro nek nyantol. Ya. Wis mulai lecek omongane. Ayo. Sumadatra sing tias ingsun Mau jenenge cengkok keleleken beton. Cengkok kemayu. Piyayine putri cantike kaya ngene. Gesus, anggon-anggon busanane ya pantes. Nggih. Dasare demes, piyayine apik, suarane becik. Masyaallah eman siji. Apa? Gembel linggis. engko dibabat ae Mas. Iya, engko dilas diguwak. Nonane. Nimas ingsun prasopo Sinek senan bumi. Lah mbok ekspresimu sing piye ngono. Aku ya sampe tak seneng-seneng angele ora jamak. Mas Gareng. Ya apa? Iki lho wong engsreng ngene iki mbok yo disayang tenan. Iya ya iki. Kene. Bumi. Nah, karo sayang. Langit. Iki nyapa? Aku ndak kelingan Werkudara.
Ngopo kok kelingan Werkudara kepiye? Nyapal. Cantukane Sangkuni. Wadidang kuwi mau. Wadidang. Nyapa to? Aku ora nganggo lenga tolo. Oh, kok Ya. Tangis. Ayo to, dari mau anak wong loro ngene ya dirombong ngono lho. Iya, iya. Tangis ayo Cak. kon kerombong kowe. Aku kan ya pengen dirombong. Iya ya dirombong. Ya Allah bocah aja ngene masyaallah. Tangis sing Iya. Ada rebutan alan-alan. Kok ngenteni yo. ya. Kowe ketoke bladekan kesel tak idak-idak. Ya Allah. Ya. Wis piye rasane? Ae pengen Piye rasane? Pon. Mau jere kon ngerebut wong loro. Piye ngono dele-dele to? Wis krasa to saiki? Aja nyek wong cilik lho kowe. Apa? Lagi ki apa enek? Lapo iso mengo dhewe. Isin nonton bansine. Ya kok iso terjadi ngene iki ya. Benar aja. Walah. Iki pancen angin gede kok juga. Barang serake juga kok ngomong. ada masalah sedikit iso mengo dhewe. Ora kok menungso atase lampu wegang ngulatke kowe lho. Nah kok menungso. Semangat ya, Mbak. Iya. Aku yo kaget. Kok iso kene mati nus rono. Wah ya, angin kok ora apa-apa ya kok tak nganjuki kota angin ya Reng. Betul. Karena ketika anu ya nuwun sewu ora bukan kok iki alasan enggak ketika sabetan wayang kuwi angine gede mesti angel tangguhe mesti. Leres. Ketika dumbune set ngono ki ora sesuai karo prediksi kok. Karena kok angin. tekan dhuwur set ketendang jret luput mesti. Betul sekali. Lah aja meneh kok wayang. Lampu nganti mengo lho. Bingung. Iyalah. Ngopo kowe? Nonton wayang. Mboten napa-napa. Nonton lampu mengo. Sesuk nek gede dadi dalang kaya Pak Eka ya Le. Mak. Lah ngopo? Dalang rekoso. Lah kok rekoso piye? Pikiran nyambut gawe. Kene nyambut gawe. Iya. Tangan nyambut gawe, Iya. sikil nyambut gawe. Wadidang yo nyambut gawe. Wadidang iki apa? Silit kuwi mau lho ngomong. Yo, Adong. bener kowe, aja dadi dalang. Ya. Nek kaya kowe dadi babi ngepet ae cukup. Padake. Ayo dilengkapi sik lho iki. Iya. Tembang kangen lho ki, Gen. Oh, Nggih. tebang tangan. Ganti kancani ya. Oke. Ganti Sinten? kancani. Nah, ayo milih sapa? Ana Wiwi, ana Chandra, ana sapa jenenge Gen kok Gentari sapa iki jenenge? Mayang. Oh, Mayang wis. Lah. Ana Mbak Dewi. Birgita. Nggih, manut. Birgita ya. Nggih. Ayo Wi. Anu wae. Budui wae gen ancane Oke. gen kembar. Oh bar iki Birgita. Nah, ya. Nggih kakak beradik ayo. Iki mbiyen iki kembar telu, Pak. Batal Sapa? karo sapa? Niki kembar telu. Sitoke sapa? Ana, ane kalih aku. Kok iso ana? Ana, ane karo aku. Aku ndi? Iki mbiyen ndek cilik tau gendeng. Iya. Terus umur las-lasan tahun 18-an ya, Lah kok mari. Ana karo ane mari, Pak. Heeh. Lah terus aku. Lho, nemen. Hei, Ana, terus apa? Ani. Ani karo aku. Sing loro mari, Ana Iya. karo Ani. Lah aku. Nemen. Hei, maksudnya ki wonge sing jenenge aku ngono. Lah ya nemen. Wah, gocek dhewe iki. Piye to? Iki kembar telu. Lah kembar telu. Ana. Ani. Ani. Karo aku. Aku, Ana karo Ani. Mari. Mari lah aku. Nemen. Rene Mas amangi. Mau nemen kok. Maksudnya ki gak kuwi. Lah piye? Ana Ani karo aku. Iya. Jenenge ki enek telu. Telu. Jenenge ki Ana, Ana. Ani. Ani karo sing jenenge ki aku. Aku. Aku kuwi jeneng ora aku ki aku ngono lho. Lah ya nemen. Tak luwewek Lho, dhewe. sing kondo nek kowe nemen sapa? Sing aku mau lho. Lah iya. Lah ya Ayo. nemen. Ayo, Abu Dwi. Budui, ayo Bu. Jumeneng Bu. Wah, mirip tenan, mirip. Mas, mirip. Wah. Jambe sinigal.
Ancak kowe milih sing ndi nek ngene iki? Hah? Milih sing ndi? Ora pilih. Lah ngopo? Mau kon bayar. Padake mlebu. Ayo, Mlebu napa? mlebu bioskop. Ayo buka anu sik saka keyboard. Nah, dilanggamke sing enak ngono. Ya. Mulai gek dangdut. Ya, tembangangan ya. Alhamdulillah iso urip neh lampune. Oh bareng kene lungguh. Urip meneh lampune. Heeh. Mas Uncak, Salam. sampean entuk salam saka penjane Ibu Ayu Rahayu ingkang mapan ana ing negeri kanguru. Australia. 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 Nggih. Waalaikumsalam Bu Ayu. Nggih. Sehat. Nah, mugi lancar rezekinipun. Amin. Biasanya nggen TikTok niku ki ya. Betul. Nggih. Banyak sekali yang tasih monitor lumantar TikTok juga lumantar live streaming YouTube Mas Uncak karo Gareng. Isih ribuan orang sing padha mirsani lek digawa rene ora muat nggone mesti. Lah nggih. Mugi-mugi sedaya pinaringan bagas waras, rezeki ingkang lumintu kathah tur barokah. Nggih, Pak Jasmadi anggone duwe gawe nyenengke rasa marang para warga masyarakat. Kuwi sing nyekseni ora mung sing mapan ana ing Pace, Nganjuk dan sekitarnya, ning juga yang ada di luar pulau juga luar negeri banyak yang menyaksikan. Loh. Iki bahwasanya tulus ikhlas saka panjenengane Pak Jasmadi nggone matur nuwun marang para warga masyarakat. Nah, ngono ya Mas Uncak. Nggih. Ya. Ya yen sedekahe sae ora lokak ning tambah kebak. Betul. Iki ana sing nyuwun lagon, diaturi lagu Lestari ya. Oh, Lestari Widodo. Lestari. Ah. Ora nganggo widodo. Ora to. Lestari. Diaturke kelawan Ibu Ayu Rahayu ning Australia, uga Mas Klecak Jaya juga yang memantau Mas apa jenenge kuwi? Aji sing waras juga. Nggih. Ya. Sing kon ngadeg sapa? Anu ya, Brigita ya karo Chandra Ayu. Nah, nggih. Lupa. Yen Support musik Mas. Mas Tato. Ya, ya coba kaya apa diaturi jumeneng. Yuk, Mbak Chandra, oke Mbak Bir. Ini juga dipantau anu Brigita. Apa, Pak? Saka ing Mas Markoni Pontianak. Pontianak iki Kalimantan ngendi Pontianak iki? Pontianak niku. Apa, Mas? Kalimantan jauh. Tengah. Oh, Kalimantan Tengah ya. Iki uga ana sing nyumel lagon Gubuk Asmara juga. Lintang Asmara, Gubuk Asmara sampun katur kala wau. Niki banyak permintaan lagu Lestari Nduk Bir karo anak wedok si sapa? Sandra. Kowe mbok ana salam-salam Bir penggemarmu ya kae lho. Mulai banyak. Salam kagem mak kula, Pak. Weh, makmu. Nggih. Nang endi? Ten Kediri nonton kula wau kula dikirimi make anu tahu, Pak. Oh. Kagem ibu-ibu pesinden. Tenane. Nggih, tenan lho niku tahune niku. Oh, kuwi tahune makmu. Nggih, maksud tahu produksine keluargane saya. Oh. Makasih ya, Bir. Aku kaget foto Tahunya melenuk-melenuk loh Mas Uncak. Ayo. Iki khusus Waragono, Dok. Heeh, lek pamane sampean arepe pesen sik ya WA aku sik, Mas. Kok tak pesen ke mak. Pesen tahumu. Pesen tahuku. Oke, masuk iki. Enak tahu enak. Enak jajal sik sesuk ya pesen sik. Nah, kowe ngerti ora, Jak? Napa? Tahune Bir kita. Mboten. Asal saka Kediri kuwi sing kondang tahu takwa sing gedhi lho. Gedhi. Oh, oke. Sing Kuning ya lho. kuning, Nggih. banyu. Kuwi tahune Bir kita ngono ki saka. Mosok Mboten berair, tahune Pak. kita banyu. Ora berair to? Enggak berair Oh, dia, berarti Pak. kleru. Ndek ben kae sing kok Kediri kae berarti ngetuk kae. Ya. Ya apal men perkara tahu lho bocah iki. Loh, Kediri pancen kondange tahu kok. Piye to kowe, Reng? Ya nek kondangi tahu kok ya apal tahune bir kita barang lho perkara banyu biram banyu lho. Umurku niku aku. Ya pas jenengan. ben ke pas mambu paling Oh, telat. sing kleru Berarti jenengan. tahunnya sama mambu barang ya, Ya Mbak? iso to. Ngembes-ngembes gitu ya? Iso. Sesukne sak. Tergantung nek mengolah. Oh iya. Pengolahan. Kamu penasaran tahunya dia yang ngembes? Nanti fotoke ya, Nak ya. Diaturke sedaya para pamirsa ing ngentasi kumon. Sing Nyatane dicucukke tenan Bir karo Chandra. Nggih. Penjane Mbah Lurah Jasmadi yo saya keketen dereng kundur mong pancen yo. malah Niate tirakatan yo. Leres. Malah tambah semangat loh, Mbak. Semangat. Siap. Daleme apike kaya ngono, mau dikei daharan apa wae apal ora kowe? Sop iga. Sop iga. Sambel kemangi. Ya ampun. Heeh. Ngeri ngerong. Iwak kali iwak wader. Nggih, Ya, iwak iwak wader. Luar biasa ya. Aku mau gandeng ora sempet Ah. sowan. Salah.
Oh wis disiapna so. Iya. Wakeh lho. Baskom. Lah ya aku gandeng rodok telat ora sempet sowan daleme Pak Lurah. Ning mau Pak Lurah ya sempet telepon. Telepon piye? Ya ora ngerti Pak Lurah telepon sapa aku gak ngerti kok. Lambemu. Ning kene nganjuk kene iki wis apal karo grup Dwija Laras Indonesia. Leres. Pokoke sirikane kuwi loro. Napa? Siji. Lek panganan aja dikeki rawon. Loro. Nek rokok aja dikeki grendel kuwi kok wis. Sirikane kuwi. Mula jane Pak apa Jasmadi mau ya tanggap. Lek tak kei rawon malah ora iso gelem dahar. Oh. Nah, gekne sop iga, ikan apa iwak kali. Sambal kemangi. Sambal kemangi. Luar biasa. Ya bener. Urang barang cilik-cilik mau, urang cilik-cilik. Lho kaya ngono kuwi lek kerah happy kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. Leres Pak Jasmani, Pak Jasmadi. Jasmani. Omong bisane kleru pisan. Pak Jasmadi. Jasmani. Adike mau. Leres Pak, soalnya nek rawon niku iso ngentup. Kuwi tawon. Kuwi tawon. Rawon kok ngentup tawon. Lah rawone ana tawone kok. Rokoke ya genah. Gudang garam surya menyala. Wah Ning menyala. nuwun sewu Pak. Ngapa? Jenengan caosi rokok ngeten iki do gak bersyukur kok Pak. Lho. Lho diwehi rokok apik-apik ndak diobong. Iki bocah do piye to? Ya jenenge diobong jenenge udut kan metu keluke kok. Lah ngono ben ijik wong duweke wong kok diobong. Ya enak sing ijik sing ora udut iki pangkat ditampa tekan omah dijolke beras. Lagune Lestari ya. Lestari. Yo. Garap campur sari. Ya, kaya ngapa? Sugeng midhangetaken yuk.